Terus di sana, wah aku wis iso munggah kaji bolo. Wah. Wah, ini bahaya. Gini apa nggih? Beh, aku iku nek balik teko Mekah piye ya? Mosok aku tandur. Enek orang ngono kuwi. Sing maune urung budal haji gelem tandur balik kok haji isin arep tandur enek ya kan? Enek tapi wonge gak teko. Oke? Heeh. Loh ini bahaya sebenarnya hal seperti itu ilmu-ilmu ilmiah ketok nyoto gini apa nggih? Tapi bahaya nek awake dhewe gak ngaji gak dong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mentang-mentang wis nggo kain ihram saged tindak umroh lan haji muni ning kancane secara gak sadar mosok aku engko balik haji kok cek tandur neh. Ya terus apa hubungane tandur karo munggah haji? Dong. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Seumpama sadurunge ngibadahi kental saged gelem cangkruk-cangkruk karo bolo-bolo kombet, bolo-bolo perangkat desa dan lain sebagainya. Jelalah ngibadahi mau wempeng. Mosok aku awor karo wong-wong kae neh. Enek ngono kuwi? Nah. Akeh. Lah ini bahaya sebenarnya konsep seperti itu masuk dalam diri yang merasa lebih baik dari orang lain. Awake dhewe iso ngibadah alhamdulillah nek urung iso ya dilatih saidi. Sallallahu Nabi Muhammad. Makanya dalam pemuda tulus wis gak enek salah yo ngae dhewe yo ngaji. Nggih napa nggih? Awake dhewe yo sholawatan. Saiki sapa sing wani nyalahne sholawatan? Rene kon ngarepku. Tak beres nih. Nggih napa nggih? Lho nggih, kula niku paling enggak trima kok dulur-dulur jamaah kuwi dihakimi ndak karuan. Padahal sing hakimi jenengan-jenengan iku ya wong tolol-tolol ya. Nggih, belum tentu lebih baik dari dulur-dulur jamaah kabeh semua. Lho nggih. Wah, kae senengane guru sholawatan iki. Lho, lelek gak budal sholawatan terus ngibadah apa neh? Wong-wong gelem ngibadah kok dipai itu. Dong. Wis ora usah mikir rono-rono, sementing budal ngono ae. Coba nek karena bukan barokah, apa iso sakniki sampai segini banyaknya dulur-dulur jamaah pemuda tulus. Tepuk tangan untuk jamaah pemuda tulus. Nggih, bahkan sekarang niku kula kuwatah netizen yang budiman itu. Nggih, apa kuwi? Jane yo nek ngaji guru ngono tok. Ya ancen aku yo gak iso ngaji lho. Makane nek aku pinter moh aku koyo ngene. Nggih napa nggih? Nggih, makane aku yo goblok padha wae awake dhewe makane bareng-bareng belajar bareng-bareng nyedak wong alim, bareng-bareng gandolan karo kiai dengan harapan apa muga-muga dulurku kabeh iki paringi slamet donya akhirat. Amin Allahumma. Nggih sakniki niku kathah. Wopo kayak godak ngaji apa ora gaya kadang yo lev-levan barang kae lho ngajine guru ngono-ngono tok yo ancen yo guru ngene-ngene tok mergo ngapa jamaah kabeh di ngaji jeru-jeru ya malah kemebul teke iya ora nggih napa nggih jajal tak wacane Ihya Ulumuddin nek bubar kabeh sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Gaya napa mulai sakniki sedanten kathah sing pengin nderekne, pengin nyupiri, pengin dadi satgas, bahkan hadroh niki Bu. DM manteng Instagram, TikTok sepuh banyak sekali. Gus, kula daftar, kula ceritane admin iki. Kula pengen daftar dadi grup hadroh Gus. Gus, kula pengen daftar dadi ini banyak sekali. Niku karena nopo hatinya terbuka pengen khidmah datang majelis pemuda tulus. Kula pengen dadi niki kok gak enek rumah saku. Sakmono mbane inbokan utawa DM niku Gus kula pengen gantosi jenengan ngono kok ya enek. Enek apa ora iki? Lek enek monggo aku tak ning ngisor karo ibu-ibu njoget terus. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Banyak yang seperti itu. Allah, Gus opo? Gus taek. Banyak. Tapi yo awake dhewe mergo wis ngaji ya tenang. Nggih napa nggih? Kek. Ndang dikawal-kawal kek. Gaya.
agek ngono ae kemlelet. Nggih napa nggih? Padahal dia ngomong seperti itu karena dia tidak bisa seperti kita semua. Ngoten mawon. Gus apa? Gus Gatel. Lah nggih. Lah kula sering dia katakan seperti itu. Gaya kayak saiki jamaahe akeh. Macak Gus apa? Saiki macak dadi Gus. Lho, aku ki dadi anake kiai kek ning jero weteng, Bos. Diceluk Gus iki mergo anake kiai. Lha nyapa lho, tenang wae. Nggih napa nggih? Lho banyak Gus apa? Gus Taib. Gelemen meloki Gus Gatel apa. Ya tapi arek dhewe panggah tenang, nggih napa nggih? Aja malah sibuk ngurusi wong ora jelas nggih. Melok ora jelas. Wis ngoten mawon, sing penting sak lampah-lampah awake dhewe muga-muga paringi istiqomah. Aja waleh-waleh belajar dadi wong manfaat, aja waleh-waleh belajar dadi wong apik. Nggih, dong nggih. Muga-muga istiqomah nambah barokah. Amin Allahumma. Amin. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Bahkan kados Bandar Jaya diwingi bar selawatan, selak niki majelisan neh. Nggih napa nggih? Wow, Bandar Jaya neh gaya. Loh, justru desa nek sering digawe ngene iki niku luar biasa barokah. Amin Allahumma. Amin. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ngono wae ora usah. Melah. Makanya kula niku remen dulur-dulur sing menghadirkan pemuda tulus kan banyak. Jadwal sekarang niku yang tercancel banyak loh Bu. Karena nopo orang menghadirkan pemuda tulus niku mboten kados ngeten niki dulur-dulur Bandar Jaya niku banyak. Nekakne gora nggih gaya-gayanan. Loh, kapten iki gak iso dihapusi, panggah krasa kula niku. Kadang yo ngengkel. Diatur wangel niku nggih ngengkel enten. Wis kula mboten mau ribet. Kula niku kesel Bu. Kula nggih ngopeni cah TPA. Kula ngopeni cah diniyah, cah ngaji. Kula nggih napa ngopeni angkring. Kula nggih ngopeni pemuda tulus. Sedikit kathah kula nggih khidmah teng masyarakat. Kula nggih kesel. Dadi kula nek dingel-ngel ngoten niku mboten purun nderek kados beliau niki. Wallahu alam. Cancel wis mboten purun ruwet kula. Kadang malah engkel-engkelan duit. Dah lah sepiro lho duit iki. Nggih napa nggih? Semakin banyak panjenengan mengeluarkan untuk sedekah ngeten iki ijole yo luweh akeh. Shallallahu Nabi Muhammad. Sakniki kan kathah makelar Pak Kades. Sakniki Gus Kapten 10 juta. Ya enek ngono ki Bu. Lho nggih. Nggih wong-wong tolol iki ngono ki to. Sing ra tau budal pengen dadi makelar. Nggih. Lah kula niku pun ket awal. Lah kula niku mendirikan pemuda tulus niku rekosane pun luar biasa. Lah sakniki dulur-dulur pun istiqomah ngeten niki kula pun seneng Bu. Saestu. Makane dongane kula sehat saged ngancani panjenengan terus awake dhewe istiqomah selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Jenengan tanglet Mas Iwan nih. Banyak nyuwun jadwal karena nopo Mas Iwan Satgas semua tim sound system niki sing dipikirne jamaah. Kadang engkel Pak, lokasine mboten muat. Mengki teng mriki niku mboten anu malah menyalah-nyalahkan tim dari pemuda tulus ngoten niku. Kula sangat-sangat mboten remen. Jika ada yang seperti itu langsung kula kan cancel. Dong nggih. Pun to, kula kan sering sanjang nek nekakne pemuda tulus niku pun to nderek karena yang difikirkan banyak. Coba ngenten iki, nek mboten mikirne jamaah. Nggih napa nggih? Ya nggih pun. Sallallahu Nabi Muhammad. Wis saiki ngajine cangkemku staples nggo. Muga-muga barokah. Sallallahu Nabi Muhammad. Alhamdulillah kula niku wau ajeng bidal pun ajeng mlebet mobil jenengan tanglet cah-cah nih Mas Riko. Kula diceluk oleh ibu kula, digandoli gak oleh budal. Waduh repot niki. Terus kula matur ya Allah, kula pun sehat, keranten mireng. Jadi nek enten kabar tentang kula niku kirangan mireng sange pundi. Kula kemarin agak kecapean niku ibu kula wis sayange pol kali kula. Jadi kula pun
mlebet mobil diceluk. Lah piye kok arep budal? Wis gak usah budal nek awake gak anu. Mboten kula rayu Bu, ben aku iso ketemu jenengan. Nggih, boleh kula mboten direstui ya bahaya. Nggih, terus kula matur, kula bisiki kalih kula cium pipi kanan, pipi kiri. Yo iya, nyium mak iki barokah luar biasa. Tak cium kula ngapunten mengke dulur-dulur jamaah pripun nyuwun tambahi pangestu saestu kula sehat ngoten. Ya wis nek ngono wis budal. Wis ngoten niku wis bahagia kula langsung set teko kene. Sallallahu Nabi Muhammad. Wis ya Pak, majelisnya dibuka Pak. Jolali ya sesuk malam Jumat Sakbanan ya. Oke. Siap hadir di rumah kita. Ya omahe dhewe. Duwe aqua pengen nyiapi aqua ya digawa ning angkring, gitu. Pripun?
Sallu ala Nabi Muhammad. Ridallahu ta'ala wa liqada'i hajatina wa hajatikum ala man wa salafuna sholih biniyadil usul wal qabul. Ya Allah tawassulan ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummatihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa khani minan nabiyil mursalin wa alihi washabihi ajma'in wa tabi'ina tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Suratul Al-An'am. Wa ila hadrati jamil ulama il-amilin wa syuhada wa sholihin wa riyai sadiqin wa nakhususan khasa ila hadrati Syekh Qutbi Rabbani Syekh Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekh Basyana Syadili wa ila hadrati Syekh Syarif Diyatullah Syekh Bautin Aksabandi wa ila hadrati jamil ulati sahwali semua fil arji wa ila hadrati ya Allah jamil mu'alifil kutub mu'alifil mawalid wa ila hadrati jamil masyakhina nahdadil ulama wa nakhususan khasa ila hadrati sedaya sesepuh kiai ingkang babat Desa Bandarjaya wa ta'alaina min barakatihim wa karamatihim wa anwarihim wa asrarihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nakhususan ila hadrati sahibul hajah. Ya Allah, Pak Suwanto keluarga ageng. Mugi-mugi tansah dipun paringi kesehatan panjang umur sedaya usaha-usahanipun tansah dipun paringi barokah kalih Allah nambah lancar rezekinipun nambah ditadosaken piantun-piantun ingkang barokah piantun ingkang loman lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Suratul Al-An'am. Wa ila hadrati jami' man hadaru fi hadzal majlis sedaya dulur-dulur ingkang hadir anak putu keluarga ya Allah kaula nyuwun panjenengan paringi kesehatan panjang umur barokahipun sholawat barokah silaturahim barokahipun ngaji ya Allah sedaya panjenengan paringi kesehatan panjang umur panjenengan paringi keselamatan ya Allah panjenengan tebihaken saking balak penyakit ingkang membahayakan ya Allah panjenengan paringi gampang anggenipun pados rezeki ingkang halal barokah ya Allah imanipun panjenengan jaga dumugi husnul khotimah ya Allah putra putri panjenengan dadosaken putra putri ingkang gadhe akhlakul karimah ya Allah paringi bejo selamat dunia akhirat ya Allah lahumul Fatihah. Wis siap sholawatan siap bengok sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi warda 'anil masyayikh ya Rabbi farham walidina ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi nakhtim bil mushaffa' ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu alaihi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alayhi ma 'anittum
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم يا رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلوا على نبي محمد صلوا على نبي محمد لا إله إلا الله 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 اللهم صل زين الأنبياء سلام عليك أزكى الأزكياء سلام عليك زين الأنبياء سلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أحمد يا حبيبي يا سلام عليك طه يا طبيبي السلام عليك من رب السماء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء أنت المرتجى اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله وهذا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة
Ku harap syafaatmu ya Habiballah, ya Habibana, ya Habibana, laka syafaat. Ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, laka syafaat. ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, Ya Nabi, laka angkat tangannya bareng-bareng yo. Percuma ganteng, ganteng ora gelem sholat. Iwa hiyo, percuma ayu, percuma ayu ora gelem sholat. Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada wa bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Solawatan patos ridane lan syafaate Allah. Salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Lontong tahu mending solawat ben adem atine podos nyawa. Podos nyawa, podos nyawa, podos nyawa. Allahumma
بعلم صلاة دائمة بدوام ملك Angkat tangannya bareng-bareng yo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Buri aman nggih. Nika kula nyuwun kursi ngapunten nggih Pak nggih. Kula tak lenggah nang kursi. Mumpun nyuwun kursi nika. Berarti repot. Ben benak. Nyawang bolo-bolo sing mburi yo ketok kabeh kan. Heeh. Kene Mas, kene Mas. Ngapunten Pak nggih. Sedaya. Ya Allah. Piye? Wis koyok kiai sepuh apa durung? Ngene karo Sallallahu Nabi Muhammad. Padang bulan padang kaya rina rampolane sing gawe awe padang bulan padang kurang puas lurur hamalan wong ora waras dadi takonan kang ditakoni koyo cekakan jebul kang takon wis ketularan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
sumono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh kanggo semu lunga haji barokahe kanjeng Nabi sing durung rapi nang rapi muga oleh yali-yali Bambang wis rahina Bambang wis rahina sengingine muncul sunat Bambang wis rahina Bambang wis rahina sengingine muncul sunat cici cuit rame swara cehat Bambang wis rahina Bambang wis rahina sengingine muncul sunat sumambara Bambang wis rahina Bambang wis rahina sengingine muncul sunat sumambara cici cuit rame swara cehat greget kerat limbo angin sumur atas kebiar greget kerat limbo angin sumur atas kebiar segere kapati bina bagas kewarasan sallu ala Nabi Muhammad alhamdulillah kula ngapunten nggih lingguhe rada dhuwur Bu nggih ngapunten dak apa-apa toh oke sallu ala Nabi Muhammad. Besok kita istirahat, malam Jumat kita di markas, terus selanjutnya di sing hadir itu Kondi Sukaraja hadir, Bandar Jaya hadir, istimewa, Terantang Sakti hadir, Pemetung Basuki hadir, alhamdulillah ya Allah, Sukaraja Karetan hadir, Pahang Asri hadir. Sri Dadi hadir. Yo tak celuk. Caca. Ya Allah. Saung Dadi hadir. Tekon dine. Sektor Lampung hadir. Alhamdulillah wis. Muga. Dine sing wadohne tekon ndi? Hah? Batu Marta hadir. Wah, teko kene nah ya. Loh, di bulan ini itu Pemuda Tulus ada jadwal di Batu Marta tanggal berapa ya? 22. Sido deal mboten. Niku tanggal 22 niku teng Batu Marta sareng kalih Habib. Beh. Kapten digandeng nih karo Habib. Aduh. Meraya gringgingen sak lato-latone minggu. Lah ndrodok jarene wong Batu Marta. Bahaya. Muga-muga nggawa barokah sing luwih gedhe kanggo awake dhewe kabeh. Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi kula yo mboten dong niku sing cah-cah. Jerene kula gur mireng-mireng Habib saking Jawa Timur.
Gerangan Habib sinten? Sing jelas untuk Habib Kowor. Allah ya karim. Sallallahu Nabi Muhammad. Solawatan sarang-sarang apa ndelok solawatan? Oke, siap bengok. Siap, moga-moga keluar keringat dari tubuh kita semua, membawa dosa-dosa kita semua keluar dari tubuh kita semua. Amin Allahumma. Berarti solawatan bareng-bareng, cahadroh juga solawatan bareng-bareng. Wayang bengok-bengok karo nabo. Oke? Radelanan HP ae. Ndingi wis kantem bungkus rokok, diluneh meja. Lah iya bocah-cah iki terancam. Niki nek mboten manut bahaya, banyak yang akan menggantikan posisinya dia ini. Tepuk tangan yang istiqomah buat bolo-bolo hadroh. Gur kawor lho, gur kawor selip titik minggir. Tapi nek manut derek wala ya penak, insyaallah barokah. Amin Allahumma. Sallallahu Nabi Muhammad. Saiki kan ancaman cocok. Hadroh opo ya? Opo wi? Vokale yo ecek-ecek. Jane yo welek lho suarane. Ngono jamaah akeh ram. Opo wi? Cacah hadroh kan sakniki teng inbox-inboxane kan ngoten niku. Hadroh opo? Hadroh gadul lho, Bu. Tapi yo gak emosi caca, panggah tenang. Mergo sing gawe awake dhewe kaya ngene iki barokah banyak. Wah, sing suarane api-api ku saya yakin aku yo gak tahu ngaku suaraku api. Karena niat saya seperti ini ben dulur-dulur ki iso selawatan bareng. Nek gur api-apian mohon maaf, gak usah hadir di Pemuda Tulus. Tepuk tangan untuk Pemuda Tulus. Iyalah. Mergo napa nek wong ki api-apian ujung-ujungnya nggak enak sing budal, gini bang gih, gur padu tok malahan. Subhanallah, illallah, subhanallah, illallah, Allah. Allah ya Allah, Allah ya Allah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Siti Aisyah, karo Siti Aisyah, salatullah, Allah, Rasulillah. Ala Yasin Habibillah, Siti Hafsah, Siti Saudah, Siti Ramlah, Siti Maimunah, Indun Zainab, Siti Sofia, lan Siti Zuhairiyah, lan Siti Zuhairiyah, Dene putrane Siti Ibrahim, Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah, Umi Kulthum, Siti Zainab, Ruqayyah,
Lanjut. Berarti tangannya gerak nih sing semangat, oke? Sallallahu Nabi Muhammad. Muga-muga penyakit-penyakit awak, mbuh kecethit, mbuh stroke dan lain sebagainya menjauh dari tubuh kita semua. Amin Allahumma. Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing Makkah dina Isnin rolas Maulud taune taun gajah taune taun gajah ibune Siti Aminah ramane Sayyid Abdullah karwane Siti Khadijah karo Siti Aisyah karo Siti Aisyah salatullah salamullah ala taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah kaping telu uga marang uga gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping papat iku saking awe pitutur alamate ingkang dadi iku saking ulama awe pitutur alamate ingkang dadi cocor iku saking ulama awe pitutur Baktane mukmin anut ing syariat kang dilesane
sifate murid ingkang bakon iku lima Dereng ngantuk nggih. Syutinge mlaku. Anu Mas, sing ngantuk-ngantuk kae syuting kene Mas. Di zoom. Ngupas angop. Oh. Ini kebetulan nih luar biasa malam hari ini ada syutingnya ini dari apa ini? Najwa. Hah? Oh, dari NU Care. Oke, tepuk tangan untuk NU Care. Semoga-moga nambah barokah. Sesuk malam Jumat dolan ning angkring Mas. Heeh. Penting nek nyunting ning angkring ya aja larang-larang. Insyaallah barokah. Ya dah. Heeh. Baik, siap. Nanti besok malam Jumat ding nggih. Malam Jumat kita rutinan di angkring. Katuran rawuh. Ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad.
Lanjut. Wah, anu ya, sawi apa anomanobong ya. Ya Mas, anomanobong Mas. Obong gede. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Ceritane wayang Jawi ing prajan langkati raja Rawana rajarane gawe keker nyolong sita Hanomet jacu tumandang nalika wis dadi awuh kopong gedhe jroning praja Allahumma shalli ala Muhammad ceritane wayang Ramayana ning negara Kalengkati raja Ratu Buta Rawana raja gawe keker nyolong Dewi Sita
Yo kancane ngisi gembira alera belera banyune sekara Anglia numpak praulaya ning dina minggu ke pariwisata Tepuk tangan untuk bapak-bapak gamelan dan luar biasa. Nah, untuk ngaken muga-muga nambah istiqomah, nambah barokah, nambah semangat, sehat-sehat keluargane. Amin Allahumma. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Jangan lupa besok malam Jumat kalian beto pen nggih. Beto pen kalian beto kertas. Setelah doa kita nanti menulis jimat. Jadi malam nisfu Sa'ban niku wonten ijazah niki biasanya jenengan nek pun delok TikTok sakniki kula jenengan kula paringi. Jadi niku wonten fadilah nulis surat Shad ayat berapa Mas? 54 kayak. Inna hadza la rizquna malahu min nafat.
Nah itu nanti setelah doa ditulis ning kertas, selempit nih dompet. Insya Allah niku fadilahe selama setahun ketemu bulan Syakban depan ora bakal kesepet duit. Tapi ya megawe. Dong. Nyelepit nih tok mari ngono ngongkang ya melarat selawase. Nggih napa nggih? Niku hanya lantaran semoga rezeki ini lancar. Oke? Nah, besok kita tulis bareng-bareng bareng donga. Jadi jenengan bawa sedekah nanti dikelompok ning ngarep panggung nika, didongani bareng-bareng kok dipangan bareng-bareng. Dong. Nah, jadi panganan yo mambu donga, muga-muga uripe nambah barokah, rezekine nambah barokah. Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi nggawa terus kula mboten gadah dompet Gus. Duwene dana karo Brimo. Yo Brimomu tulis ana. Inna hadzal rizquna ma lahu min nafad. Ben saldone unlimited. Ya awake dhewe duwe Gusti Allah, tugase ndonga, nggih ta? Ngene iki lho, penake duwe guru ki awake dhewe malih ngerti. Nggih? Alhamdulillah. Sallallahu Nabi Muhammad. Insyaallah niku sering kula amal nih setiap tahun. Jadi bar ditulis engko terus dislempit ning dompet. Pun sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo ngurimne flash bareng-bareng yuk, ben nambah semangat. Sallallahu Nabi Muhammad. Moga-moga sing ngurimne flash rezekine nambah lancar. Utange ndang lunas kabeh. Sing nandur pari diparingi panen sing apik. Sing urung oleh jodoh ndang paringi jodoh. Ubur-ubur ikan lele, wayahe rabi le. Ya, cocok ya Pak ya. Ubur-ubur ikan lele, wayahe rabi le. Sallallahu Nabi Muhammad. Da de da de da ra de ra de da ra de ra de da de da re ra de ra de ra de ra hey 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 ha ha ra de ra de ra de ra de ra de ra ra de ra de ra de da ra de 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 ra
Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sahli wa taradi Adafataya jihratal alamin ya uhailal judi wal karami. Siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya. Muhammadku, Muhammadku, dengarlah seruanku, aku rindu kepadamu. Muhammadku, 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 dengarlah seruanku, aku rindu kepadamu. Muhammadku, engkaulah nabi pembawa cinta, kau bimbing kami menuju surga. Muhammadku, Muhammadku, dengarlah seruanku, aku rindu kepadamu. Muhammadku, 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 dengarlah seruanku, aku rindu kepadamu. Muhammadku, kau ajarkan hidup ini untuk saling mengasihi, ku tanamkan dalam hati, kau ajarkan sejak dini. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sahli wa taradi Adafataya jihratal alamin ya uhailal judi wal karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Mugi-mugi kita sedaya anak putu dipun takdiraken Gusti Allah umat Kanjeng Nabi ingkang husnul khatimah. Amin Allahumma. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Senyum, senyummu, senyum untuk Senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Allahumma salli ala Muhammad. Senyum, senyummu, senyum untuk saudaramu, senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Senyum, senyummu, senyum untuk saudaramu, senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Ayo semuanya
disalahgunakan. Senyum senyummu jangan disalahgunakan. Senyum senyummu dewasa belajar dewasa. Senyum senyummu senyum untuk saudaramu. Senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Sekali lagi. Berpikirlah yang positif, mongora hati gembira. Oh, berpikirlah yang positif, mongora hati gembira. Jangan disalahgunakan. Senyum senyummu jangan disalahgunakan. Senyum senyummu dewasa belajar dewasa. Senyum senyummu senyum untuk saudaramu. Senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Berpikirlah yang positif, murah hati gembira. Berpikirlah yang positif, murah hati gembira. Jangan disalahgunakan. Senyum senyummu jangan disalahgunakan. Senyum senyummu dewasa belajar dewasa. Senyum senyummu senyum untuk saudaramu. Senyum untuk saudaramu adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah, adalah sedekah. Padang bulan padang rembulan Sing awe-awe elingake ojo turu sore. dene tak critane Aku sepo bangko sore. orang kuat luru ramalan wong ora waras dan ditakona Kan kita koni guyu cekakaan. Dapur kang teko wis ketularan. Salim salim pada sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada tawabian billahi salatan daimatan bidawabi mulkilahi. Oleh jutaan ayalane tekan awang-awang. Kaki liture padha jogetan. Orang ngerti kodane setan. tukang fitnah Padha gentayangan nang ningali marang perpecahan. Tunggal bangsa padha tawuran. Imam dak kuat kodane setan. lamunane Oleh jutaan ayalane tekan awang-awang awang-awang anting liture padha jogetan.
Podo tawuran imam tak kuat godane setan Padang bulan padange kaya rino Rembulane sing awe-awe Elingake aja turu sore Kene tak critane tiba mengko sore Kurang puas Loro ramalan Wong ora waras Dadi tanggonan Kang ditangkoni guyu cekakan jebol kang takon Wis ketularan Lamun ade oleh jutaan Hayalane tekan awang-awang nganti nglindure padha jogetan ora ngerti godane setan Fitnah padha gentayangan seneng ningali barang perpecahan tunggal bangsa padha tawuran imam dak kuat godane setan Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Sallu ala Nabi Muhammad. Pripun tesih semangat? Kula kok rodok semangat banget iki pengen mulih rodok bengi no piye? Lanjut. Pengen ngrungokne selawatan ben awakku nambah sehat dan awak kita semua semakin sehat. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Apa request apa? Hah? Sing anu lho Mas, bocah cilik-cilik lho. Ya. Jenengan pun nate mireng toh? Sudah pernah dengar? Bocah cilik-cilik sandangane resik tumindake becik. Wis ngono kuwi lah kira-kira. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pakai hadroh Mas, pakai hadroh. Bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumpindake becik sholli wa sallim daiman ala madad sholli wa sallim daiman ala madad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada
gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah, temuimu di surga. Oh terima sujudku, terimalah doaku, terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana, Maulana, oh ya sami' du'ana. Maulana, Maulana, ya sami' du'ana. Oh Maulana, ya Maulana, oh ya sami' du'ana. Maulana, ya Maulana, ya sami' du'ana. Setelah ku melangkah gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah, temuimu di surga. Terima sujudku, terimalah doaku, sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana, ya Maulana, ya sami' du'ana. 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 Siang pantoro ratri, mung eling manise ati, sedyaku bisa anduweni marang sastra
Tahirul qalbi nakiyun dakiru lillah Al-Mustafa Safiyun Sallallahu alaihi la Akhlaku wa sifatu Subhana man sawwa Wa kutbati wa habibi wa dawatun najah Ya Rasulullah Ya Habibullah فتوب لنا نلقاه وندعوك يا رب مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله Tahirul qalbi nakiyun dakiru lillah Al-Mustafa Safiyun Sallallahu alaihi la Akhlaku wa sifatu Subhana man sawwa Huwa qutati wa habibi wa da'watun najah Ya Rasulullah Ya Maulaya salli wa sallim صلي عليه يا ربي صلي عليه يا ربي صلي عليه صلوات الله Ya Allah Sallallahu Nabi Muhammad jenengan dereng kesel lanjut cik kuatan niki semoga-moga sehat terus awake dhewe kabeh amin Allahumma kula yakin ingkang hadir niki bawa hajat sendiri-diri bawa masalah sendiri-sendiri nggih napa nggih yuk bareng-bareng kita haturkan datang Gusti Allah lantaran sholawat mengke kula ref sholawat hadrohnya mendel jenengan batin hajate mugi-mugi ditulungi Kanjeng Nabi ndang dikabulne kalih Allah sak ruwet-ruwete awake dhewe tesih diwelasi Kanjeng Nabi amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma qad kafani ilmu rabbi min so'ati wa tiyari fadu'a sarra fakhri dimna fakhri wa dirari Allah Allah qad halla qalbi min ghamami wa sigari Allah Allah إلا
illallah ya ilahi ya mujib wa bi taibah bi habib ya ilahi ya mujib wa bi taibah bi habib arju yashfa lana min dambi arju yashfa lana min dambi حسن الخاتمة يا الله إذا قلبي ملي إذا أخذوا لقلبي إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله فبطيبة hajat kita semua selalu diridhoi Allah, dipermudah oleh Allah, dipun kabulaken kalih Allah. Barokah Kanjeng Nabi, barokah sholawat lahumul Fatihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.